sing olehno pratengan sirna mataning paluko sirna mataning paluko keparat tutuh karepe dhewe ana munyuk trunyak nyanyakan kang cek malah dan orang kok ayo kakek ngapo sapa aran kowe wani ngajek laladan orang kok apa wis bosen urip kowe bosek kok kawit mau tak waspadake kowe mandeng aku tanpa kedep kowe iki apa urung tau roh ketek bagus kaya aku ngene iki to piye ketek bagus kowe dapur kowe ora duwe pengiluan ngono kok wis saiki kaki aku sapa arep apa sambung rapetmu karo ketek putih Hanoman kakek ngaku untung durung tak beset kae iya ana daya ora disuguhi malah tembungmu kebak iso ngandhep aku kaya ora getan wujud tuwuh ora idem sepisan nek tak takoni sapa kowe wis to aku gelem ngaku yen aku wis ngerti sapa jenengmu omahmu ana ngendi dadi yen mengko kowe mati gampang nggonku ngabari marang bojo sak sedulurmu Pak yo tekasete Prabu Dasamuka pangkatku Tumenggung jenengku Tumenggung Pangrajang Sukma bali sapa aran putane Prabu Rama Wijaya aranku Jayawanggata ana wigati apa kowe ngajek laladan kalengko bosen urip sik to kowe iki mau krungu tembungku apa ora tembung sing endi lah aku lak kandha yen aku iki putane Prabu Rama Wijaya sing jenenge buta kuwi ora kena dipanggongi dalane mula tak jaluk lilane atimu aku ene ana dalan jimen aku bisa ketemu karo Prabu Dasamuka ora bisa sapa wae ora diparengake ketemu karo aku Gusti aja meneh kok derajate dewa klebu kowe nyasate Rama Wijaya ora kena becik kowe bali sik upama aku mbacut kena mbacut ning tanganmu tinggalan kene no yo Tumenggung sapa mau Pangrajang Sukma oh yo Tumenggung Pangrajang Sukma sumurupa yen anggota trima musuh dapurmu anggota ora wedi aja meneh kok mung trima dapurmu royokan wong sak alengka anggota ora bakal dikrek ulu salompo parah sugih kendel pondoan lakam golek momongan kebubuno golek pacangan merangi takal rajamu tangan pun darat kena dadamu nganti ora ucap gede guloni pakamu